manusia itu mencapai titik kesempurnaan ini. Makanya nek ngaji itu sutra itu saking halusnya kan, ya disebut Kama Sutra. Nek ngono Kama Sutra itu apa pikiranmu sing neko-neko itu. Kama Sutra. Jadi Kama itu sesuatu penggabungan kesempurnaan tadi dari apa ya, mani dan mati, ya itu jenenge Kama. Mati itu kananing sifat, terus kananing iman, itu ya disebut Nurwadi. Nurwadi itu kesempurnaane iman lan sifat itu gabung. Iku ana nang jupumane Astagina gedung manik Wadahi Rasa. Lah iki Wadahi Rasa kuwi isine mau ngono kuwi. Antara gabungan antara mani karo mati kuwi disebut Kama, gabungane antara Kama kuwi karo Nurwadi, sifat-sifat alam semesta kuwi disebut Nurwadi. Semuanya konsep daripada Nur Makrifat. Nah, jikalau kita hidup, makanya kita kalau perhatikan bahwa Rasulullah berangkat ke Sidratul Muntaha ini waktu di Palestina, Masjidil Aqsa, itu dengan malaikat Jibril dan dengan Buraq, semuanya serba nur. Gitu, Buraq ki nur kilat tatif, Jibril juga nur, Rasulullah juga seonggo Nur Muhammad nur. Nah, asli ini mungkin pondohirane iku nangune ya cuman ana wong iku budal sak jasate monggo, enggak potong pemahamane dhewe-dhewe males mikir kok ya. Ngono ra dipikirno sing model kaya apa modele kan ya bingung to. Cuman cahaya itu menuju kecepatan cahaya yang 300.000 km per detik. Itu konsep ilmu pengetahuan. Yaitu cahaya kan ikatan foton yang mana tidak bermuatan. Ya jelas kalau bermuatan sejarum aja, wah juga bukan disebut kecepatan cahaya. Makanya jikalau bumi dengan kecepatan cahaya mampu, ini apa namanya, jarum ini dengan kecepatan cahaya nabrak bumi, sekiranya fotonnya mampu meledakkan bumi itu sendiri, itu 10 jarum aja bumi hancur. Belum kalau dengan kecepatan cahaya, belum mual itu hancur menurut ilmu pengetahuan itu. Karena foton sifatnya tanpa muatan, tanpa materi yang itu. Berarti kalau memang Kanjeng Nabi itu memenuhi kriteria itu, beliau dengan Jibril untuk ditarik oleh Jibril ke sana itu juga tak mampu. Ditambahi satu sisi elemen pembuat cahaya yaitu Buraq itu mau jeru ada, makanya Rasulullah berbadan cahaya kayak Star Trek itu ilmu teleportasi ya. Berarti Rasulullah pengetahuannya sudah jauh melesat ke Sidratul Muntaha, sudah jauh dulu ke sana baru sang poton ke sana. Seperti halnya film-film fiksi itu Star Trek kan, diprogram sih melesat jauh ke sini baru dibiaskan itu tubuhnya dengan badan cahaya, elemen dari bawah ke atas sambung cep bersatu baru ditembak nonang ini, sesuai yang diarahkan itu baru muncullah di situ, muncul di situ. Ikatan foton yang bercahaya itulah yang mengandung unsur ini, semua mengandung unsur apa, nur-nur semua. Makanya manusia kalau sudah mencapai batasan tingkatan nur enak. Tapi kalau masih melesat kemampuan pikirannya itu masih meledak pada suatu sifat materi, ya cuman bersandar ke sifat materi tersebut. Salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, apa? Oh, TV. Anu meneh apa? Mangan daging meneh. Asam urat.
konsep cara pengembalian semua materi menjadi cahaya itu bisa, Pak, kita lakukan terus. Cuman nanti kalau kita berbadan cahaya, berbadan energi, kembali setelah kematian kita tahu semua berpulang, karena badan kita sudah memenuhi ruang kriteria berapa watt atau berapa ribu watt atau berapa juta watt yang unsur cahayanya itu ibaratnya kan. Materi dikembalikan menjadi cahaya, cahaya itu tanpa muatan foton. Kaya apa? Ora oleh ngundeli. Nek sing ngundeli kalkulasi berarti sih bermuatan, ora iso melesat jauh. Wes ketemu Gusti Allah angel, sik tertantun nang hijab, alam hijab itu disebut barzah. Nah, ora oleh mah. Wong sedekah iku dibalekno gawe nuku cahaya, dadi duwe 1 juta bercahaya kuwi mau. Karena sedekah kuwi dibalekno. Nah, wong ngono makane harusnya cahaya kuwi untuk bikin-bikin kowe terlalu ngomong karo amalan pahala kan. Ya kelas yang paling ngisor iku mau sedekah golek ganjaran pahala iku bahasa syariat iku ngono kuwi. Nah, pahala wujudnya apa ya nur. Nur. Nur semua. Makanya cahaya kabeh wong iso nglakoni, ana sing tahan ana sing gak. Nah sing tahan sing karena pakulinan apa istiqomah apa ajek terus menerus dilakukan. Sing ora pakulinan abot. Sedekah 10.000 abote pol ngiling-ngiling terus cahayane makin pudar aku mau. Saking cintane Gusti Allah iku karo Nabi Ibrahim untuk bisa merengkuh derajat yang memang tinggi sebagai Khalilullah, itu dibutuhkan pengorbanan. Kebetulan pengorbanan apa yang beliau cintai adalah seorang anak, maka sembelihlah. Padahal batasannya nangune ikhlas lan tulus hatinya itu. Ora usah perlu terjadi hal itu. Nek wis ikhlas lan tulus Allah ki ngerti ngono lho. Iso iya iso gak. Nah, sing terjadilah penyembelihan betulan kaya orang-orang sekte-sekte itu dikarenakan antara ikhlas lan gak ikhlas. Aku mau ora tulus jenenge. Mongko dibeleh terjadi lho, lah kok kaya ngono. Nah, itu. Kalau memang betul-betul mencintai betul keikhlasan itu nanti, maka dibutuhkan ilmu untuk mencapai titik keikhlasan. Ilmu ini apa? Semua materi yang kita dapatkan itu datangnya dari Allah. Suatu saat hanya butuh waktu aja materi tersebut akan diambil kembali oleh Allah, dilebur oleh suatu peristiwa, dilebur oleh suatu kejadian, dilebur oleh waktu itu sendiri, hingga apa yang pernah kita upayakan itu tidak akan pernah terjadi lagi. Demikian rumah ini juga sama. Rumah ini cuma mampu bertahan berapa lama sih? Nah, mungkin salawase 3 generasi atau 4 generasi atau 5 generasi. Selebihnya wujudnya mungkin dianggap kuno lagi rumah ini. Nah, akan dilebur lagi, dihancurkan lagi, dikembalikan lagi ke awalnya. Jadinya ada dan tiada itu berdampingan terus, karena untuk landasan ujian kita, landasan di mana kita harus tetap sadar diri ya. Ilmu Jawa yang memahami seperti itu disebut Pramono Jati. Makanya Pramono Jati orang itu semakin bijak dalam menjalankan semua konteks kehidupan itu. Datang dan pergi dianggap biasa. Nah awamu belajar kan saya datang iya pergi mo. Nah itu mana datang menghampiri dirimu, pergi ojo, nah iso dimiliki seterusnya, nek iso. Nah, itu memang ada jiwa-jiwa sing kaya ngono kuwi. Jiwa ingin memiliki, jiwa ingin mengembargo semuanya ngono. Nek iso entuk duit orang ngadol ngono ya, nek iso
duwe anak yo iso nglakoni sembarang kalir apapun tanpa ono resiko kehilangan dan lain sebagainya. Sebetulnya bukan karena kehilangan, beralih fungsi. Jadi kita nak mati itu sebetulnya bukan mati nih jasad, itu orang mati-mati, nak jiwane itu orang mati-mati, terus berbaur karo alam semesta. Nah, sing urip iku sing kaget merasa kehilangan aja. Sajane nang bahasa sufi yang sebenarnya basa para nabi, orang meninggal itu semakin dekat, nah, semakin bersatu dengan jiwanya. Nah, ibaratnya ada kata-kata Bung Karno telah tiada tetapi ada di hati rakyatnya. Macam-macam wis sakarep mulai dobol ngomongnya wis sakarepe wis ngono. Ya iya memang koyo ngono kuwi. Nah, artinya itu ngono. Semakin kita mencintai kan Gusti Allah mesake to. Iki wong tuwa kok wis kakek-kakek ninan sing sita umur 90, sita umur 89, bojone kok sik urip ngono. Akhirnya salah satu dilebur ndi sing kuat dhisik ya. Dipertahanke nang bumi kuwi mau dilebur. Yuk meninggalnya sang istri wis. Dikon rabi meneh nek ora gelem wis tuwa kok ngopo wis. Bojone wis melekat di hatiku kan ngono ibarate ngono. Semakin melekat orang nak cintane nemenan iku wis jadi satu hingga dia tidak mau mempola dirinya seperti apapun bentuknya. Disuruh seperti ke yang lain gitu sudah ndak mau. Karena itu tadi semakin dilebur Gusti Allah mesake dikantongi wae. Ya sang istri sudah ada di mana-mana dia berada. Wis iku saking sayange Gusti Allah. Tadi nek ana wong dilebur dengan kematian ini malah ora tersiksa, malah Gusti Allah sayang. Nah ilmu Allah yang sebenarnya seperti itulah emoh kowe melajari. Mengerikan. Padahal Gusti Allah itu saking sayange kuwi. Nah, daripada engko pisah nang kene dijak nang Semarang ngono terus ngomonge ora iso ninggal ibumu le ngono ta. Nek gregetan Gusti Allah lak disisino ngono. Ngono wae wong tuwa kok tok jainan dinang dhewe wis ora iso. Dilongi salah siji hingga bapak iso dijak nang Semarang pirang dino, iso dijak nang Jakarta pirang dino karo anak-anake mergo bapak saiki iso digore rene mergo ibumu wis ra ono lak ngono to. Wis ra ono iki jasad diae ning sifat rohanine tetep berbaur naro alam semesta. Ditampung cupumane Astagina. Sopo sing disenengi, sopo sing mencintai dia, maka dia berada pada lintasan tersebut, naungan tersebut. Jelas, makanya ku anfusikum walaikum nar. Jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Otomatis nomor siji sing paling dijogoi sapa, Pak? Ya sing paling dicintai dhisik. Nah sing blendek kan dijarno karo mlirik antara butuh ra butuh ben kok bener aku ben gandol-gandoli urip elak ngono ta. Lah sing dicintai kuwi ya malah sing dilindungi sing dalam naungan niku. Durung kopine karo kan. Dari sifat mani wadi madi mani geminilah menungso sifatnya ku nggondeli Pak. Antara yang lupa belajar tentang sifat-sifat kenabian, lupa tentang belajar sifat-sifat kebijaksanaan orang-orangnya. Loh, belajar tentang sifat-sifat kebijaksanaan dari mana ada kitabnya? Ya kitabnya diberikan kepada orang-orang yang bijaksana itu tadi. Maka kitab kalau yang tertulis itu kan hanya sementara waktu ini, tidak bisa meresap ke dalam diri kita lah. Orang-orang yang dikarunia orang-orang suatu lintasan kitab dia pernah membaca atau berbuat, maka dia bisa mengaplikasikan kehidupan ini sesuai dengan sifat yang dia dambakan lah. Makanya dirimu kalau yang dominan itu adalah gerak, yang sempurna dalam hidupmu adalah gerak, budimu, maka yang dinilai oleh Allah gerak dan budi. Allah itu sebetulnya ya maha adil, makanya disebut sang maha adil, al-adil, al-hakim, yang maha bijaksana. Kalau yang dominan pikiranmu, cara penalaranmu yang tidak egois dan tidak
memenuhi ruang kriteria hawa nafsu, nggugu karepe dhewe. Nah, maka itu yang dinilai adalah pikiranmu juga. Kalau yang dominan itu sifat-sifatmu, baik kamu mengadopsi sifatmu pribadi, sifat leluhurmu, ataupun sifat nabi-nabi, bahkan sifat-sifat ketuhanan, maka yang dinilai adalah sifat-sifat ketuhanan itu tadi. Kalau yang dominan ilmu-ilmu hikmah yang berada di alam semesta yang ditebarkan oleh Allah ini dominan, lebih dominan manikemu, maka yang dinilai karo Gusti Allah. Nah, berarti penilaian Gusti Allah itu ada 4 bahkan lebih. Dinilai dari Allah itu cara gerakmu, cara dinamismu, cara budimu, cara berakhlak. Yang dinampakkan akhlak meskipun tanpa bicara pun perbuatan, tindak tandukmu juga berakhlak. Tapi bodoh bela-belo, maka bodoh itu enggak dinilai. Kalau strategimu benar dan berguna untuk yang lain, biarpun seperti apa perbuatanmu, tapi berguna untuk khalayak hidup, harkat hidup orang banyak dan negara maupun bangsa dan agamanya, maka dinilailah pemikiranmu, nalarmu, ngoten niku. Tadi orang mau condong satu sisi. Yang orang sana menyatakan orang-orang Wahabiyah ya Salafi, sudah menyatakan bahwasannya orang tidak ada tasawuf gitu. Di dunia ini maha luas kan Allah itu. Ilmu itu sampai pada ujungnya kita sampai nggak tahu ujungnya ilmu itu nang ngendi kan nggak ngerti. Nah, tidak dipersempit menurut pandangan orang-orang mereka yang telah mempersempit ilmu-ilmu Allah. Mung dekne iku durung itu hidayah. Wis ngono. Dadi nek wong durung itu hidayah iku yang mencukupkan ilmu konteks pemikirannya secara logika itu. Tidak mau belajar untuk yang lebih jauh lagi lah, ngoten. Ayo nyantai wae karo sarasehan ngopi, dadi enak. Ben gak tegang, nek tegang-tegang malah radong kok. Nah, ngene iki kan nek tegang malah radong. Nek dong iku malah ora hasil. Ya ora hasil. Justru yang digoleki radong itu malah hasil lah tenan. Makanya aja tegang, nek tegang malah radong. Tentunya kan ada batasan-batasan. Kalau gerak itu dinilai, rasa itu dinilai, sifat itu dinilai, pikiran itu juga dinilai. Konteks marifat adalah kesempurnaan dari keseluruhan 4 yang saya bahas itu. Gerak menimbulkan budi, maka sang budiku juga nur, dinilai. Tata cara aturan itu untuk ditetapi untuk menimbulkan suatu sifat nur. Yang mana sifat nur tak bermuatan, sifatnya foton. Kalau bermuatan tidak bersifat nur. Paham ya? Nah, jadi kalau kamu syariat mana yang sifatnya tak bermuatan, yang sifat nur, nah itu bisa ditebak. Ya bisa ditebak dirimu sendiri wis akalan pola piye ngono. Sing sifatnya ora terpaksa, enjoy, tenang. Nah, tidak dipaksakan, ikhlas, tulus. Nah, itulah yang sifat tak bermuatan mesti bersifat nur. Nah, itu. Demikian sifat-sifatmu yang bersifat nur itu ada. Waalaikumsalam. Cuman suatu sifat yang tidak menimbulkan sifat yang paling atas, mengadopsi sifat yang paling atas, mengaplikasikannya, nah, maka muatannya juga sulit untuk alhamdulillah. Cerme. Oh nggih. Dugi cerme. Sifat nur. Wujudnya ayat itu ya nur. Maka di dalam Al-Quran
Kau ngerti wujud ayat itu yaitu wujud nur itu yaitu ayat-ayatku. Wujud ayat itu ya. Nak awakmu menyukainya itu bergabung dengan diri kita, nak gini seneng. Yuk ngapal none tulus, dadilan gampang ngapalno karena punya keinginan sifat itu, nur itu terpancar. Wis terpancar enak, nur itu terpancar. Keseluruhan itu pemahaman konteks seluruh kehidupan, maka itu yang disebut nur makrifat. Jadi sifatnya juga nur, imannya kualitasnya juga nur, untuk menampung segala keyakinan. Kemudian geraknya juga nur, gerak yang tanpa muatan, tanpa foton. Istilahnya gerak foton itu geraknya cahaya itu foton, tanpa muatan. Tadi gerak yang memang gue benar-benar ikhlas dan tulus dalam konteks menjalani kehidupan ini nanti ya. Jadilah gerak itu sebagai nur akhlak, dari nur wahdi, nur mahdi, nur manikem ya. Semuanya ini dihidayakan oleh Allah lewat nur, maka disebutlah nurun ala nurin, cahayaku berada di cahayaku di atas cahaya. Jadi semuanya itu yang memenuhi ruang kriteria makrifat. Batasannya sampai titik kemakrifatan yang tidak bisa dipola dan tidak bisa dipikir. Cahaya keikhlasan, orang gondeli, orang terbebankan, itu cahaya ikhlas. Kemudian saking dilakukan kontinu terus menerus, yaitu cahaya ketulusan, itu pasti nur. Karena sesuatu ya konteksnya itu kalau dipaksakan akhirnya berdampak ke sifat yang lain, turun ke sifat yang lain. Mau nih nganu banjur emosi ya, gue mau melayuni nangone sifat yang lain. Kalau dilakukan tanpa kayak satu nih ikhlas, satu nih merembet nangone sifat, itulah yang di dalam diri manusia ini selalu harus belajar ikhlas dan tulus, ikhlas dan tulus. Kalau Allah mau ridho, yang dinamakan ridho secara hakikat itu ya dengan sendirinya kamu akan mencapainya itu. Nah, itulah sulitnya orang yo. Karena dilatih berarti bendino wong itu yo belajar ikhlas, belajar tulus. Dikongkon wong itu nak ora ikhlas, dikongkon juragan gak ikhlas, grundel. Melayune nang dia yo. Dilakoni ora pribadinya itu. Dilakoni, tolong dukokno rokok ngono budal ya. Dilakoni. Ya tetep kan badan awak ya, mami iki mau budal tuku rokok dilakoni. Ning ngrembese nak karena gak ikhlas iku ngrembese nang apa sifat grundel. Wis ngono, pakai tangi turu kon tuku rokok kendeng. Ngono wis gak bapakmu dhewe gak sapa dilokno gwendeng iku mau mlayu nang lho iya kok gwendeng iku tangi turu. Apa meneh wayah salat dikongkon. Lah ya kuwi mau salat dikongkon iku. Ini ibaratnya ngongkon wong salat iku dosa gede, ora ngongkone salat isya, salat asar ora. Ayo lagi salat dikongkon tolong tukoke rokok ngono apa? Gak glundel kowe wae. Gerakmu gugur iku salat iku mari ngono grundel. Lah jane kowe sing ngono iku ya sing ana-ana awakmu iku mau malah entuk dosa, kowe sing entuk pahala digudheg kaya ngono. Berhubung kowe nuruti, akhire grundelmu iku mulai dosa awakmu iku mau ngono. Kok menengo ngono kuwi ya ora dosa ajane ngono setitik wae. Pokoke puter-puterane cahaya iku. Nur iku mau wis. Coba nak dikongkon wong sing disenengi, walah wis. Tangi turu tupu-tupu masih subuh grek ya, wangi adus. Biasane mah njaluk digodhoke banyu adus ono mlempeng. Ora adem-adem dilakoni. Wong siji wong sing mahabai yo. Wong sing disenengi diri duwe dicintai yo mesti budal, Pak. Nah kuwi. Dadi konteks kita itu bagaimana kita mencintai Allah itu dengan benar.
Nah, sadurunge mencintai Allah dengan benar, kowe mencintai apa suwunge ngono. Angel ta. Ya teko perilakumu iku mau. Nah, nek pemikiranmu iku mencapai tingkatan yang bagus, pemahamanmu itu bagus, maka pemikiranmu juga dinilai karo Allah. Nek sifat-sifatmu iku mencontoh sifat-sifat sing apik juga dinilai karo Gusti Allah. Tapi nek sifatmu, pemikiranmu iku medel, ya gak ada penilaian sing dinilai ya ragawimu. Karena ragawimu mencapai titik sifat. Oh, wonge apik unggah-ungguh, berarti sifatnya wong kuwi apik lah ngoten ta. Karena itu. Gusti Allah ki percaya ora percaya Gusti Allah pancene kenyataane Gusti Allah kira ketok ning ngono. Ya ora peduli ya Gusti Allah ya. Mampu menghidupkan Allah Sang Hoyu, Sang Moho Urip. Nek mampu menghidupkan sing apa dhisik Gusti Allah, pikiranmu urip, ragawimu urip, mek ngoten. Sifat rohanimu urip sing gawe nampung-nampung bahasa mani wadi mati manikem iku mau. Nah, ya apa mong hukum-hukummu ae sing urip tanpa pelaksanaan tetep kowe ndak bisa milih. Tetep gak bisa milih. Pilihane mung nang ampang, nek kulit daging gedhe ngono padha duwe kabeh. Ha wong edan iki ya duwe ya iso gerak kok. Asik apa wong edan iku dinilai gerake ngono. Ya dinilai karo wong ngono. Cuman karo Gusti Allah kan mbok dinilai apa ora dinilai kan. Kok wonge selagi sadar dinilai. Berarti konteks penilaian itu pada tahap pemikiran kan. Nah, itu dinilai terus. Anak dinilai pada konteks tahap pemikiran berarti wong ono lho wong edan ki ya salat terus ki ono. Ha edan salat kok jenenge. Dan sholat nyambut gawe ra gelem ngono nang masjid edan sholat terus dadi marput ngepel masjid wis resik dipel meneh ono wong edan kaya ngono kuwi apa ya dinilai Gusti Allah iku. Nah kuwi nek dinilai menungso piye oh edan apik nek iso edan kaya ngono kuwi edan ngresi masjid rate bayaran to wae ikhlas tenanan. Nah gawe apa menungso urip tok ngono tanpa ono pemikiran-pikiran iku. Ya gawe apa? Mergo ana pikiran iki seru. Menungso iki seru, Pak. Alam semesta gak ana menungso, gak seru. Oh iya. Makhluk alien ya wong pesek kabeh. Masuk keluar angkasa iku lho, pesek kabeh ora ana sing ganteng, ora ana sing ayu. Ya ngono kuwi wedok ya modele ngono. Lanang ya modele ngono. Ora seru. Jan asli makhluk luar angkasa sing seru nang alam semesta iku mung menungso kuwi. Menungso iku ya pikiran ditempleki rasa, ati ditempleki rasa. Kabeh raga ya ditempleki rasa. Nek seneng ya melok seneng, nek susah ya melok susah raga iki mau. Lha iki anane ngono terus ana tomak, bakil, serakah. Kaya yo enak ngomong ku nak tanahe payu nang dibagi yo adil ngono. Kaya yo sing situ ngomong ngono wae winginane rapat-rapat kok. 7 kali rapat kene iki ora teko ping 4, tekone ping 3 ngono. Ngono po yo layak dikeki sakmene persen. Lambene nek wis cair. Iku seru. Seru banget iku. Aku nak ndelok wong ngono mung tak delok serune dadi ora tau lara ati. Seru rek. Asik mulai ngono. Bar seru gelut ngono. Ayo kene golek pahalane sing misah. Ngene ku. Sing misah sing ngalah ayo wis piye. Menungso nek ora ono menungso ora seru. Ono gajah tok ya ora seru, ono kewan tok ya ora seru. Wong isine donya ya ngono-ngono tok. Gusti Allah iku gak pernah tidur sak ngono. Malaikat ya ora tau turu, tugase njogo tenan. Aning nek ora ono menungso do turu malaikat. Nah ngopo ora seru kok. Ora ono sing jaga. Iblis barang iki ngopo? Nganggur kabeh wis ora ono seru. Tetep jaman nalika samono ya dadi Azazil ngono wis apik terus iblis ora ono musuhe kok. Musuh menungso mung iblis karo setan.
Makanya nang ngaji ngene kan iblis rawani mlebu. Aku nangan ora seru. Wis ngerti kuwi ngono kan wis ngerti ngono jarke ora seru. Lha menungso seru. Banjur saking serune sing ngerti kesejatian iku ngotak-ngatik batine kuwi wae iku sing iblis ora iso mlebu. Nah, makane iblis iku bingung ora iso mlebu. Ana mung gampang terpengaruh jarine iblis karo ngopi duduk musuhku, musuhe adikku setan iku ngono. Nah iku wis setan iku wis ngono, hembusan-hembusan ngono kok kowe percaya adikmu dhewe dimusuh, dulurmu dhewe dimusuh. Ah ngono ngopo bojomu dhewe dimusuh ngopo. Iku sadar iku hembusan teko iblis setan kowe mau sing kena level setan kowe. Mereka anak setan itu cuek, salah ngomong wis meneng. Mengono lewat. Masalah panganan dadi masalah. Masalah klambi ku dadi masalah ngono. Klambi ku nek wis ana ilang ngono ki makane nek iso kabeh perbuatan iku dadekno nur sing foton sifate tanpa muatan. Nah, apa perbuatan sing tanpa muatan iku mau sing disenangi Gusti Allah? Yo sedekah. Sedekah iki tanpa muatan lho, ora entuk apa-apa lho kowe. Pelek tanpa muatan. Lho ngono kowe sedekah sik pamrih, iku gurung iso nyepikno. Nah, sepring pamrih rame ing gawe. Ya kowe nek kowe iso ngono rame ing gawe ning sepi ing pamrih, ora ana pamrih. Ngajar ngaji ora ana pamrih sing ngene sing ngono jarke sapa ana ing ngono sak isone ning rame ing gawe macem ya jane aku ora duwe masalahmu dikongkon mikir masalahmu kan rame banget. Nah iya saking gregeten ya ngomong ae petuk kabeh ngono wae ra nyelesekno mung kare meneng. Gelombang itu nak mublak-mublak karena memang apa kowe mlebu nang tanganmu mlebu nang gelombange banyu karena melu ngene dadi ora tenang-tenang kowe wis mublak banyune kowe mlebu tanganmu awakmu bleng meneng wae engko lak tenang dhewe. Nah kesel-kesel dhewe gelombange kowe mau mbok geduruk gelombang ngono pikiranmu wis wah kelem ki mati kuwi padahal ya mung cetek ngono ya wis tenang ngono padahal nek didelok renang banyune ombo sak kolam urung mesti kowe kelem ngebelajar ngarungi samudra itu supaya selamat itu piye. Semua manusia akan dihadapi seperti peristiwa Yunus. Yunus niku mau Nabi Yunus. Suatu saat menungso iku pikirane wis digoleki donya sing antepe kaya apa Pak wis pirang puluh tahun digoleki ngono, mas-masan digoleki. Harta digoleki, banjur kita hidup di dunia ini ngarungi samudra yang luas. Bayangkan di saat terakhir NASA berada pada samudra yang luas, apalah artinya emasmu itu? Apa artinya? Wong iki lak duwe emas oke, duwe rumah mewah, duwe mobil mewah, itu kan karena ana menungso liya sing butuhe menungso iku sanjungan. Anak pro kabeh ngopo kowe tuku semua. Lah ya menungso apik kabeh yuk pro kabeh, salut kabeh karo kowe, seneng kabeh ngono. Kowe ngopo wong kowe tuku becak wae do apik kabeh kok. Karena kan kepengin ngedekno jantunge wong sing ngono kuwi to. Nah, mangkane kowe aku butuh kuwi. Ayo dadi alate bebeke mandeg jantunge lak ngono to. Jane nek dimbarke ki ya mati dhewe ngono. Rasa kepo. Ya ngono. Dadi wong jiwane tenang iku wis malah gak muatan poton iku mah. Tapi ono gemebyare wayangan ki mung nglakon nek kulite ki padha sak kambing yo. Kulit wayang kulit iku lho. Nah, nek dikebyuk nang ngene napa dimainke nang ngene layar. Nah, kaya-kayake ngono wayang iki sapa? Nah, kene ndelok teko cirine wae iki Kresna, iki Semar. Iki Petro iki Hareng Bagong, iki Raden Arjuna. Lah ngono to.
Terus banjur lakone kuwi mau berada pada pikiran kita masing-masing. Nah, tinggal awakmu dadi lakone apa karek ngono. Ora usah muluk-muluk nang arep kono. Ngono dadi Imam Bakil ngono lho. Ah, ora ngerti jeneng, gak ngerti maknae kan Imam Bakil ngono kuwi. Anggere Arab ke Arab-Araban ngono terus kowe seneng ngono Imam Bakil. Imam Tomak ngono yo jeneng Imam Tomak ae ngono kan. Ya ngono. Rasa pikiran Gatotkaca Sadya Pinggondrani ya ngono. Ono akeh wong jenenge Gatut, kacane gawe. Ana ngisin-ngisini brengose lak ngono ah. Dadi ngono. Ora ono jeneng kaca ngono ya ora ono. Ya kabeh nang kene wong Jawa anake Gatut ngono. Ono Bambang ngono kuwi ya. Agus ngono sampai tekan Amerika Agus ngono sampai tekan Amerika kono. Ditelepon nang istana presiden sampai jenenge Agus tekan kono bisa. Nek wong Jawa. Blasteran kabeh nak menungsa iku karena kepengin duweni jeneng sing duweni sifat padha karo diperano para pujangga-pujangga kuwi mau. Bambang Wisanggeni ya ben sekti. Sektine sanalika terus kaya Bambang Wisanggeni banjur sekti dewa wae dikalahno ngono. Uripe ngopo Bratayuda iku ora melu. Ayo pinter wong sektina ngono kaya Antareja ya. Sapa sing iso ngalahke ku nek mung didilat sikile do mati kabeh. Dadi nek Bratayuda anake Werkudara kuwi dadi lakon to banjur melok Bratayuda dadi senopati. Ya kira-kira gak ono lakon nek. Ya kabeh dipendhem urip-urip to. Ngono wong dekne Anataboga karo Baruna gurune. Wah ya dipendhem urip-urip. Monggo dibujuki Kresna akhire ndilat sikile dhewe yo mati lak ngono ta. Ya petuk kan berarti ngopo dhek sakti iki. Lah iya anak kowe sakti kaya ngono ya ngopo. Ngerano gunane nang swarga iku ora ono wong gelut ta. Lho tarung tanpa tanding, ha iku ngluruk tanpa bola, iku tanpa bola. Dadi nek wong jiwa-jiwa swarga iku ora ono gelut. Dadi kowe kan makan iki ya saiki ngopo. Lah ya mene nang kono terus geluti malaikat Jabaniyah ngono ta. Wah ya kalah dul. Aku kan ora ger Gus ngene iki ya. Tak geluti malaikat Jabaniyah ngono kuwi ben sesuk iki ya ana ilmu rengkah bumi ora apa. Iku ngono ya arep kabeh wong dikalahke kabeh ora ana wong sekti sing iso menang. Mung cita-citane gawe ngalahke malaikat Jabaniyah lah lucu. Ya iso ana iso ora Jabaniyah ya awakmu dhewe lho.